Iya. Intine ning kono kuwi. Dadi wayang iki mung saranan lho, beda karo biyen wayang iki pancen para sepuh dhisik ngrungokke wayang terkait dengan lakon, sanggit, cerita kaya apa sakjroning suwengi. Ning lek saiki jenenge wayang iki sarana untuk menghibur warga masyarakat nadyanto uga dadi sarana siar agama. Ning prosentasene kuwi 60% golek hiburan. Mula ngene sindene ayu-ayu nom-nom penontone kerasan. Iya. Kaya ngono. Yo nyuwun swara Mbak Pipit karo Mbak Suliseva. Ya kuwi jumeneng kaya apa sepotono Mas? SGI Mbak Suliseva, Mbak Pipit Andriani disuwun jumeneng sepote yo dados. Walaupun tiap malam kita dipentas Duk, Sulis, Pipin, kita harus menyapa netizen penggemar Sekar Gadung. Nggak bisa kopi ya belum, Mbah Santo lho sing tua. Angger nggak bisa kopi ngobrol-ngobrol mengarap. Aku yo ucapno telan gitu. Oh, nyuwun disebut ngaten. Wes sapa Pak Edi Pecis, Mas Tijoke, Pak Surani, Pak Samsudin sing saka Gadungan tanpa ketulis sebutan kabeh ben gelem ben lega. Heeh. Nggih, menika saderengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Shalom Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu rahayu rahayu. Rahayu. Mereka sedaya pinaringan sehat nggih Pak. Tapi mau luar biasa Sidoarjo sedulure Mbah Koyo Mbah Lurah, Yono Remo, Mas Karebet Sudarsono, kuwi anggota kepolisian ingkang lenggah wonten ing alun. Nggih, pantesan to Pak, gerakane niku kok slep ngoten. Kok Slepe ra apa slepe iki lho, wis aku mbayangke be kapan iso slep ngono. Bergas ngoten lho Pak. Iya bergas. Powernya luar biasa. Iya. Karo Pak Agus kang dadi mitrane Mas Sudarsono. Niku wau kula kinten nek renone saking Jawa Barat lho Pak. Lah kok? Lah saged nembang Jawa Baratan lho niku wau. Aku apa-apa iso kuwi. Mas Darsono iki sing ra iso siji. Pripun Nek Bapak? karo wong wedok ra iso mek bojone tok. Nggih, menika nggih ngaturaken wilujeng rawuh ugi dumateng penggemar Sekar Gadung Bapak Rejo, Bapak Edi Ketes, Bapak Santo, Bapak Surami, Prukut 35, Bapak Mulya, Bapak Wito Karanganyar, Bapak Haji Samsuri yo ora. Bapak Karanganyar. ugi menika ngaturaken wilujeng dalu sugeng rawuh kagem Bu Sri. Alah ora sapi sapa nek Bu Sri iki. Bu Sri lho, Bu Sri warga mriki lho Pak. Oh, apa enak? Masa sakjane ra sing jenenge Sri. Enak ta Bu? Oh, lagi Sri. Nggih, ugi katur dateng Pak Kaling. Mosok sumene kerene jenenge Kaling. Sami kalih Sri niku wae. Saleh bojone Sri. Pripun iki Pak? Seriuning Mustika Tuban jagep sak bawane. Mau bengi ning Sempu, bengi ning Sidoarjo, sesuk ning Kalambret. Heeh. Jane dalu niki lak prei to Pak. Iya, Nonton kencang lho kali bojo kula niku. jane wis anteng-anteng. Lah kene yo ngono wis tak siapke jamu-jamu kanggo ibumu. Akhire lak gagal to Pak. Aku tak nggih panggahan mawawan. Boleh sela-selane selo. Ya, dari besok langsung nang SMA 1 kerja tangan nganti jam 11. Mas Bowo, Mas Entot, terus teko nang omah latihan karo Mas Herula Hadi. Jam 3 terus sing saka Ponorogo rawuh. Niku turu lho ping sak jam iku arep mandi. Halah rasito nebu,
Ayo kewajiban kok rezeki iki lek ditolak dosa kuwi wajib ditampa. Makane kula nggih bunga nggih rada sedih jane. Apa? Lagi boten sidane wong sedih. Sesuk isuk mruku kok dogel ana. Ya, yang apa bawane enak? Putri kang sulistyen warni Ini dihadapi iklimnya sangat tidak bersahabat di pakai kena waktu ini. sampun nunjuk obat Pak ya. Wis obat kunir karo kencur kok sampean ki malah lakon. Jenengan watuk kok nunjuke obat kuat to Pak. Ayo didawaki anak wedok es kunir karo es beras kencur. Esen iki Pak. Ambil. Esen mari cilik iki esen lah. XXL itu. Niku ukuran Pak. Niku ukuran kula Pak. Aku ora XXL kuwi Lha napa? L8 ya. Niki lek pipi niki ukurane Nganti arep cawet dan geger iki wong sak desa. Yo. Jengkok kelangenan. Nggih, jengkok. Ki minto. Tanmurang sihume gudo. Apa kamu ini gundal ini mau ayo? Gugur. Ora kemarang ini gugur. Serune gundal mana jarimu? Oh, itu dibuka. Udah nyale panas. Ya, kowe gugur. Berarti kowe oh, nyicil apa? Gundul. Panas. Karo mencap-mencap. Mangka mesti Ya, yang apa? Sri Kuning Dados. Ya ya.
ben suwi. Senengane do suwi ora kesusu darah, ora rugi nek bayar. Bablas Naras NU Naras NU sak bubuk Tako ayam goreng lor stadion.
lagu ya lakon mares Nahdlatul Ulama. Iya iya. Iki sawijining lagu wajib tumraping warga NU. Mergo uga mujudake kekuatan selama NU manunggal tetep nyawiji. Insyaallah negara ning dhewe ora gampang dipecah belah dening oknum yang tidak bertanggung jawab ya ya. Mergo para yai paling dawuh lan awake dhewe nampa ijazah lumayan aja nganti lali mares NU kumandangno ya kaya ngono nampa dawuh. Mulane antarane umaro karo ulama nyawiji negarane bakal tentrem ya kaya ngono ya kaya apa Mas Wibi munggah panggung. Serampat ya